Iya. Selamat malam Dik Iin. Nggih, selamat malam Mbak Nimbo. Nggih, matur nuwun. Wah, wong sampean ya ora nganu ora nggo perasaan lho In. Lah pripun? Ngerti sindane ming telu kudune rak le mangkat ya rada gasi. Nggih. Kok ya ngeri-ngeri bae lho. Niki wau kula nggih ale siap-siap pun gasi. Kowe iki apa-apane iki apik iki Mas Tuju. Nggih. Iin suarane apik nek joget kuwi ya apik. Wah, tenan. Sing ora apik ku nek le teko sing ora apik lho. Lah Kok ya mesti randat wektune urung tau gasi. Mergane ya ngerangkep dadi bukadus barang kok Mbak Yulimbo. Kadus. Heeh. Oh ya ning nek bengi rak ya ora nyambut gawe. Kalau mongso cok digawe. Lah nek dalu kula ora nyebut gawe ning anu. Apa? Wah, Lah kerja ning dikerjain. Lah kuwi mau digawe. digawe bojomu ya. Ning rak digawe penak bersyukur In. Enak piye? Lho kok muni penak piye lho? Lah wong Anane anakmu dadi telu ku rak mergo dipenakke bojomu lho. lah aku iki kula mboten krasa. Estu. Apa saking parahe apa ya Mas Tuju kok ora krasa lho. Apa karo ngimpi apa piye? Mboten mergo niku. Lah kula kan kalau wingi-wingi Heeh. nggih alhamdulillah niki nderekke Pak Dalang. Heeh. Lah saben-saben pentas kan Pak Dalang pun pesen kalih kula. Pesen piye? Nek arep suarane kuwi awet, Heeh. bubar wayangan kuwi ora usah kakean pola. Langsung kon ngaso ngono to. Ngaso. Lah kula ya manut wae karo jeneng karo pengarep ya manut. Yo ora polah blas nang Ya omah. ora, ya wis ra tak rasa-rasake. Di kapan-kapan ping karo turu ngono kuwi Ya sing ngerti-ngerti penting dadi. anteng. Tapi aku gumun kowe meneng kok ya dadi ya In. Nah, gini ku jan jos pancen ya. Mongko ora jarak iki lho Mas Tuju. Anjir. Ming meneng kok dadi lho, ora ubah lho. Kula ya gumun kok. Iki luar biasa tamune Pak Lurah. Nggih. Seduyung para kadang lurah sak kiwa tengen kene. Nggih, sedalu Pak, sedaya Bapak Ibu. Sadurunge Nggih, mengko Sugeng pinangkani dalu. pamundhut, Ora ketok coba iki ora sekolah ketang. muni yo. Ya ming sak tembang sak gending dibawani coba ngaturke apa In. Wonten panyunan apa, Pak? Ya mengko lintang asmara mengko sithik sing penting anu sik sing nyemet-nyemet sithik. Ya. Katur Bapak Lurah kalian Bu Meni lan putra kulawarga sedayanipun mboten lali warga masyarakat. Nah, iki luar biasa. Bu Lurah maringi 300 iki In. Oh, alhamdulillahirabbil alamin. Karena nggo tambah bayar mobil wiyaga iki. Matur mbah nuwun Bu Meni. Luar Nyuwun lagu biasa. aja dibandingke kalian Yaro Wisata. Mas Heri, Pak, kali Mbak Meni. Oh niki Mas Nio kali Mbak Meni. Oh sing ngersaki Yaro Wisata kali aja dibandingke. Iki wong loro sum-suman. Berarti 300 iki 600.000 lho In. Nggih sembah nuwun Mas Nio. Wah, jaman biyen aku motor 70 tak gadekke karo Mas Nio. Kok ya kenal karo Mas Nio? Wah, kenal kan jaman Sik biyen. kenal iki zaman apa? Apa ke zaman masang apa piye? Jaman nonton wayang. Oh, nonton wayang. Kowe angger nang isor papringan ana lampu teplok. Lah kuwi aku. Biyen. Kowe apa Mas Nio? Aku ya Mas Nio sing bandar, aku kowe sing bandar. tutup. Oh, kowe sing masang. Ya jaman biyen. Saiki ya wis radar. Ya nek Wis ora kepengin tau numpak lakon. mobil kijang ora apa-apa. Lah ora. Yo In dados. Nggih, nyun titinganipun Pak Parjo. Lah jan. Jen. Pak Parjo nembe diet napa? Iku ora Pak Parjo ning Pak Parjono. Pak Parjoko niki. Oh Pak Parjoko. Iya. Tak tunggu sliramu rawuh
swara ora tau esek ya niki lho Mas 7. Nggih. Pak likur bengi wingi rejeb non stop ora esek. Luar biasa panjenengan. Malah sing esek wiyagaku wong ora gerong, ora senggak, ora nembang kok do esek. Malah ana sing gejala stroke barang. Muga-muga ndang mari ndang sehat. Didongake ya Mas 7 Asyik. sing nandang gerah enggal-enggal saged to Dangan, dangan. nggih. Walu ya Tomajati sing do duwe utang nggih ndang do dilunasi. Nggih, sah engko nek wis sah yuk njupuk meneh. Ora apa-apa, nganyarke ora apa-apa. Nyarke. Tangis kang kabak kang tak pilih. Pak Tujun apa Asrep? Ora. Oh, Wong aku ki ngematke jempolmu. sedekah, Jebul suaramu Bay. apik iso ngeluk-ngelukke karo nembang ini jempole karo dunggahke ngene iki to. Oh, niki Rumuse aku. Refleks, Pak. Oh, refleks. Tak kira ki jimate nang jempol sikil ngono lho. Kok nang ngene iki po ngempet apa? Ya ora aku tak ngrungokke suaramu sing Ora ngono Mas kepenak. 7. Nggih, terus Awite pundi? suarane apik iso los, beda Nggih. karo wingane pas rejeb. Nggih. Rejeb ki rak rada medhit to. Ora Nggih. tekan suara mergo le nganggo jarik kekencengen. Oh. Nek bengi ki rada kendul le nganggo jarik mula iso los ter kepenak. Kok Titan ngerti nek Iin ki nganggo jarik rada kendus saking pundi? Wah, yo ketara wae wong disamang genah iki meh mlotrok jarike ngono kuwi kok. Aku ya kepengin nunggahke Mula ketok logro suarane to in, mergo jarike kendut to. Nek logro berarti penak cenan Ah, iki. penak meneh nek diculi ora nggo jarik. Alah. sajake ora katrokan nek iki. Sing jeneng Agus kuwi juru kunci Parangkusumo Nggih. seneng banget nek kowe ora nggo jarik. Oh, mulane kok wingi WA aku. Pak Tenane. Agus, kon nyerlok. Wah. Bahaya iki. Kae wong cah gaya kok etok-etok wuta, mongko jane ya weruh. Karang gaul ya. Men wong do melas engko do disawer karo Pak Lurah-lurah wis. Niki nggih, Mas Agus apal kalih sik longgar kalih mboten Mas Agus? Apal wae. Juru kunci Parangkusumo. Jan. Nano. Tak pilih donya akhirat ya Allah ya Rabbi.